Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, lah kok garing iki? Sumur masat po? Ya sing sopan. Yo. Iki ana kopi, ana panganan, iki ana cemilan. Kayak tiga ana. Mantap. Nae ya Allah, tak moco-moco berita. Kental lagi. Ah, kental. Yo. Panas yo. Yo. Iki berita kok ya aneh-aneh wae ya. Oh no, wong-wong dongan. Bocah ing apa to ing guyu-guyu dhewe? Ora cetha. Wah, iki ketane tetep liwat ringin kulon jaratan nih, tetep sampet deh bocah ini. Wah, mulane guyang-guyu wong entuk duit tok. Kowe bar ngedol pite Mbah Ngadi to kowe mesti. Lah. Iso ngene Pak Heru, calon nomor 3. Piye, gelem ra? Aku nek bangsa ngono kuwi ora bae aku. Ora level aku nek ngono-ngono kuwi. Ora masuk. Ah. Ngel musuh cah idealis ini. Ra gelem duit. Piye? Kok gede kuwi? Kalau jelas aku. Sekarang ini Pak Aris lah, calon nomor siji ya lo. Gelem rawi. Heng. Gelem. Kak Raiso. Aku wis melu nang kono kok arep melu-melu nang kono aku. Ayo nek ngono kuwi jenenge kowe menyebrang ya ora? Braito kuwi. Apa-apa? Kowe berkhianat jenenge iki. Kowe wis melu kono kok. Nek melu ngono aku kowe menyang. 2000 iki ngopo? Ana apa? 2000 lho. Pak kopi dadak. Nang dhewe kopi dhewe lah ngono. Ri. Apa iki doan? Kandhani iki lho. Dadi iki mau critane iki boloti teko-teko lho. Pamer duit 100.000. Saka ngene Pak Heru lho calon nomor 3. Ayo tak pameri genti to. Wong aku entuk 200.000 kok sing ngene Pak Aris. Sik. Meneng sik. Tak kandhani. Pak RT karo warga kene mau wis do sepakat milih Pak Agung nomor 2. Wis kenai bantuan kursi karo roti nggo rapat RT wingi. Lah kok kowe madon nopo dhuwit saka calon liyane iki kowe iki do pekok apa piye sih? Lah wong jenenge rejeki kok mosok ditolak kamu bader ya lot. Kowe gelem ra di 300.000. Ya ora le ngono. Maksud iki, tapi kan Pak RT iki wis sepakat, mbok yo di dukung. Ayo wong duwite wis kadung tak tampa kok. Duit iki balekno. Ha wis kebaca tak tampa kok. Wis kadung tak anggo ya wekah nek baleke yo lho. Balekno duwite kuwi daripada aku men dadi masalah. Baleke piye? Ayo iman iman. Wis kebaca tak tumtumke sih. Saiki to. Entuk duwit 300.000. Duit ping 100.000 iku dadi masalah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pojok rame banget iki kok dadakan ngeneh. Kumu kanten awakku. Salim banget. Salim nggih. Oh niki Salim. Bos, aduh kula tak linggo pin. Iki aku mrene iki arep ngeteri undangan iki dienggo rapat RW mengko bengi iki nyok. Nggih. Iki aku mau ki neng dalan yuk kruwok do ribut, wae rame banget iki apa tuh kijane iki? Ini lho mas, jane iki cah loro iki do nompo duit saka nggone calon nomor 1 karo nggone calon nomor 3. Padahal Pak RT karo warga kene wis do sepakat arep milih nomor 2 Pak Agung karang wis ngenai bantuan kursi karo roti nggo rapat RT wingi. Iki kat mau ki mau masalah pemilihan kepala desa to. Oh, saya tak jelas. Iku tuh dikenal kayak cah nomi. Memang pengalaman lagi. Dadi
Nek, kowe iki do arep milih kepala desa ngono kuwi. Kuwi iki kowe iki kudu milih saka hati nurani. Nah, piye? Hati nurani bebas. Tapi kan warga karo Pak RT kemau wis do sepakat. Ora iso, coba. Dadi selain kowe iki milih saka hati nurani, kowe iki kudu ngerti latar belakangnya iki piye, pilihanmu kuwi. Karaktere piye? Pribadine piye? Ngono, ora mau warton pilih ngono kuwi ora ngono kuwi. Contone misale ngene iki. Mas Bolot, ta? Mas Bolot mau apa kuwi? Sel tau mau? Ning nggih, sing li Pak Heru. Kuwi, tak sel. Sira mau 1000, misale dikek 1000. Dilalae calone kuwi menang. Dilalae menang. Ha ning baru kuwi njuk dilalae njuk korupsi. Misalnya ngono, kowe yo bar kuwi memimpin ra karuan, yo brah. Ha kuwi mung 1000 ning marake bubrah. Lah kowe gelem nanggung ra? Gelem tem. Kowe wis ngerti karaktere Pak Heru durung calonmu kuwi? Boten. Wah, ya kepiye? Kok ora ngerti karaktere Pak Heru? Saiki coba kowe ngerti ra latar belakangnya Pak Aris? Wah, yo jelas. Jelas apa? Durung, wis. Wah. Mulane tak kandhani kowe karo kowe kemau. Pak RT iku mau wis sepakat karo warga. Ayo didukung, manut ngono lho. Madoh, bukan pe dhewe lho. Kose, kose. Kose, iki masalah sak RT kompak iki. Ora njuk mudhumah njuk wis dikeki apa kursi apa dibantuan kuwi mau njuk bar kuwi njuk kon milih kabeh njuk kon sepakat iki piye karepe? Lah saiki aku tak tekon karo kowe. Kowe ngerti karaktere Pak Agung ora? Angki. Dereng, Mas. Dadi yo, nek pemilihan kepala desa ngono kuwi iki ora mung karena duit, ora mung karena bantuan, ora mung karena njuk dikeki ngono kuwi njuk langsung dipilih njuk didukung ngono kuwi ora ngono kuwi sekali lagi. Kudu paham pribadine, karaktere, track recorde, wis ngono kuwi. Nah, kuwi iki sing kandhani ngencel, balekno duwite kuwi iki. Wis aku saiki tak pamit sik, kowe dirampungke nganggo caramu mau atau sing tak kandhani mau iki aku arep ngeterke iki engko ndak malah bubar kabeh. Wis ngono wae, wis ya. Bek aku usan. Kandhani kowe karo kowe tak kandhani nek nampa duit kemau do dipikir ora ning waton ditampa kowe iki ya pengen ngerti ra apa kopi karo panganan sing mbok ombe lho heh duit saka sapa aku iki duit saka Pak Aris kok heh wah